Mantap mantap mas, tuh ini sirpune mas bro. Mata putih ini mantap, ini buat masteran. Bus, ini plecinya mas bro, dua ekor nih plecinya mas bro ini. Cus. Satu pasang dan perenjak nama mas bro ya. Cus, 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 cus. Ini mas bro ya, kita lepas juga mas bro. Mabur, mabur. Oke lah kita. Pasang kene wes bro. Di kene wes pandri gitu. Wes. Masuk gelem deh ngomong gitu. Alah ya gelem toh. Kene wes sok. Jepret jepret ngono ya. Alah main clok ngono. Pokoke plak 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 ngono. Plak plak bret. Grewel apaan sih grewel ini gimana itu tuh nempel mak grewel grewel mulai ambumu ngamuk bro ambumu ya batang kok weh telung dino seratus kok mau ini adus ini alah adus marak ini ngopo lah aku lo isu-isu di waduli wong omahmu wah mandanmu kayak kancamu di ngomongi kon adus aku ngerti awar dia ambunya ya batang ngosok tau sih. Oh, rata wadus kayak tolong bengi radus ya. Kau ngomong ngono gitu? Buru oda macem oda macem. Aku ya ora sudi ngeloni bengi. Ala kayak betah wis ora cinta sini aku cocok. Mau cara kok wedok. Ngomong kayak ngono iki. Oh, ngomah sampe ngomong kaya ngono nyampe uang iki kan berarti wis keterlaluan tenan. Iya, wis bangetan berarti. Oh iya, ya kowe kuwi sing kebangetan. Kowe-kowe sing kebangetan iki. Nah, gitu kowe. Balik iki wadus ya, Cok. Alah pegah. Awas wae radus. Ora arep adus-adusan aku. Piye to, Cok? Ya adus ya. Kowe ora tak jak nang kono kae wae, lek radus. Adus marai luntur. Apane? Lah kok ora arti kaya aku duwe apa lho? Ya lho lho lah lah lah. Wah, reti ra wae. Wes sing luntur apa? Apa kuwi? Bolot. Masalah. Bolot e luntur wedi men. Masalah. Bolot kuwi lho nek dikerok didol wayu sekilo. Sejuta. Adole nang Amerika. Dan itu cok manuk orang yang benek kok ya buk pasang lah, cok pasang ini kini kok diceluk toh iki di syuting teranan gitu orang geruk dograk dograk neng kuno aja kayak nyutingnya apa wiki iki loh sing syuting ini orang geruk kaki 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 oh alah oh iya iya di pautan untuk peso nih ya ini lo cok ulet kayak kue. Ini kalau dicelok langsung nyelurut rene yuk. Deh. Ya. Masa aja. Main celok ini. Ayo balik atur masuk ngisi-ngisi ini weh. Agak aku rarap atur. Lu ratus piye to ngilani kowe iki cok cok. Alah ben. Oh, mah sampe ngomong koyo ngono kuwi pijan kowe iki keterlaluan tenan cok jare. Berarti wong omahmu asline ngempet karo karo kowe. Alah ya wis ngempet to nek iki. Ngempet ae ngempet dek iki wis ora sayang paling cuma. Ora sayang piye. Ngempet tenan jaman. Lah wong iso-iso wadul karo aku. Ngono kuwi berarti. Kayak ya gur tak tak entat entuti ae paling ya denger to. Ya entuk mambune batang. Lah pol panane ulo kadal mencawak ngono kuwi. Heeh. Kodok kentus kae. Wis lah ya. Kula kuwi wis apik e ramen. Apik, dene reti apik songormu lho. Oke Mas Bro, kita pindah kameranya Mas Bro ya. Ayo lho, seneng ngene iki. Ngunjange seneng loro kaya telu. Hilangin itu dulu.
ini. Waduh, masuk. Oh, cok. Walah, buat masuk. Muncang opo wis. Muncang ngoceh, cok. Muncang. Wis, ngoceh muncange. Iki, cok, muncang wedoke kae. Iya. Iki penjak. Penjak, masuk. Wis, iki opo iki? Samade. Samade dakun. Wududududu, mantap, masuk. Buat masuk. Iki kawul Mas Bro ya, atau muncang. Cus, jangan enggak mulus. Cus, sip, mulus sekali Mas Bro. Nah, ini Mas Bro penjaknya Mas Bro. Cis. Tas. Us, iki korlape Mas Bro. Korlap terotol. Terotol. Ih. Sudah terotol Mas Bro. Mantap. Muncang cewek. Kawulnya perempuannya Mas Bro ya. Wih, iki trotol apa? Oh, duh, cuk, wedok, cuk. Wedok juga. Tuh, cuk. Mulus. Mulus iki. Kamaden iki. Kamade dakun. Wih, mantap Mas Bro. Mulus, mulus. Mas Bro ya, wah mantap ini Mas Bro. Mas Bro, ini kawulnya Mas Bro, satu pasang dan perenjak nama Mas Bro ya, perenjak muda hutan ini. Ini kita lepas lagi Mas Bro. Cus, Mas Bro ya, kita lepas juga Mas Bro. Mabur. Oke lah, kita lanjut depan Mas Bro, kita pasang di situ Mas Bro ya. Ini kita ketemu pleci Mas Bro ya, pleci rombongan Mas Bro. Kita pasang di sini. Kene cok, kenoe? Ya lah kene aku sok. Kene semampir ngono doan. Wis sak karep mulah cok, aku wis ora iso ngomong. Iya. Kowe lho anggrane gur ngeyel ae kan. Iya iya. Pokoke wis ora bener ngeyel. Sak karep mulah, lek mung arep masang nang endi? Kene to. Terserah. Wis kowe engko adus tenan cok. Ojo sampai ora adus balik. Iki lho kotor kabeh awakmu. Alah ora ben nduk kabeh iki ben. Walah cok, gak apa ajak metu malah. Alah wis. Ora gelem adus iki piye kowe iki? Ora wis ora adus-adusan. Walah. Aku ora disayang karo wong omahe ora adus-adusan ora apa-apa. Ben. Wes Mas Bro payah kameramenku Mas Bro ya. Ora tau adus. Ben pokoke. Aduse seminggu sepisan. Iki bulan suro cok. Kowe iki adus apa wis to? Gamanmu iki mbok yo domba. Nek gaman wis domba terus. Gambarmu wis mbok umbah urung iki bulan suro lho iki. Nek gaman wis tak umbah lagi. Kapan? Awak walah yo anggaran gue tak ubah dewi mau buat celup-celup deh lo tak kopiok ya iya kiki bulan suro gaman mulu ora mbok umbah ipi ya gaman gaman mukio gaman gablok wih gaman mungungan lagi tuh ya iya mau kursi tok gaman mu oke Mas Bro iki tinggal si tok nih wes ngono gue wih ya iya arkon piye. Nah iki. Lelong depek ngene iki. Wis wae gek pindah sana. Oke Mas Bro iki plecine minggat Mas Bro ya iki gara-gara kameramen radus iki. Thank you.
Ah, iki gara-gara kowe radus iki, Cuk. Apa ya teman ya, Cuk? Tenan. Lah iki lho, entuk ekor trocok iki. Wah, ya payah. Buntut entek iki. Ah, raturan kowe iki, Cuk. Buntut entek tapi sayape mulus-lus iki. Iki. Wah, yen ana tak abes, Cuk. Nah, iyalah kowe iki adus lah, iki trocokan iki. Iki. Rocok iki. Buntute entek, sayape mulus. Iki ben digawe jero tenan, Dik. Leci iki. Cuk, ini mabur untung kecok tabrak. Iki. Cis. Iki. Wih, gantengnya mas bro, mantap mas bro. Sit, cis, kelap, trotolan. Us, mana menggilat ya. Eneng. Mana? Ut, cis. Ini lumayan nih mas bro ya. Nih burungnya mantep mas tuh. Sirpunya nih. Sirpu kacamata nih mas bro. Kita lepas kembali mas bro. Apur deh. Us, apur. Ini mas bro ya. Iki rocokan mata abang. Iki sirpune mas bro. Us. Mundur kamera. Iki yang mata putih mas bro ya. Bagus sekali ini mas bro ya. Mata putih ini mantap ini buat masteran. Bus. Nah, ini mas bro ya. Ini plecinya mas bro. Dua ekor nih plecinya mas bro ya. Cus. Nah ini. Cus. Wah, kan nunggu nih. Aduh, ora gelem nunggu nih aduh mas bro. Nunggu nih nengkene iki mas bro. Wah, Jan. Wes ora adus nunggu nih nengkene iki. Wah, Jan. Gur nyenuk ngene iki mas bro. Ini iki kamerane dudukane kamerame. Wah, masangnya ini kudu kuwi mas bro. Yang penting pokoknya kopi susu tetap aman mas bro ya. Ini orang guang nyampar wong, Cok.